Lah. Dah. Ditonton ora ditonton, ya, upload. Sing penting upload. Nah, iki part kedua malah dandani apa? Kampak. Kampake ucul. Arep nebang pring malah kampake ucul. Kan naik mobil. Mobil sapa kowe? Mbo. Lek montor wis dilewati kok. Wis lewat to motor? Kurang tahu aku. Nah, Rio mau lewat bola-bali kok. Turuk tuklung, turuk tuklung. Ya kan dhuwur lho, masyaallah. Masa ini. Walek. Kualek lek, iki mu iki negarane kualek. Nah, kaya kue. Nah. Dadi iki mali. Yo. Wis dipukul. Wis dipukul, sing penting upload. Ning kayu kok lho, ning kayu. Hah? Iya sing lurus. Di kayu ambruk iku. Jajal, cekelen iki. Weh. Cekelen iki kok ngetes, ngetes cekelen. Ayo kok golek. Hah? Golek tinggi dok-dok lho. Wih lading. Nah. Ah lucu lah sih. Apa nih? Kampake. Ora ora. Aduh. Nggo jimat tuh tas e. Tas e nek jimat e. Iya. Titis sih. Wes sih. Wow. Pinteng kok. Wow. Nih. Ngono ya angel e kaya mbo yo kesa. Dina iki ana. Hah? Iki kuwi milih no. Berarti rono. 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 Munggahne dhisik srut. Nah. Ora ora. Wes terus. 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 Tarik. Ayo terus nah. Winya tau ya? Mundi. Dhuwur kok ana untuk iki. Iki tukang kamera iki tur nyawang iki, guys. Nah. Hah? Sumpah nyamuk ya. Aku ora. Ngobat nyamuk aku. Oh, bari iki arep anu lho. Arep balik arep anu ngewangi apa? Omong. Uduk kon meretne kates. Konten lah iki. Heeh. Coba di sini dulu ya.
videonya berpetualang dengan Icut Vlog. Berpetualang mencari sebongkah prank. Kayak melebur ya musik elek gak apa iki ya. Mbo. Dek kapan kel dua video lho. Kena asem tenan. Iya. Apus. Lah urung kemune ta koyo ketok. Ketok no. Lah aku perlu dicek ya. Iya. Delalah sing viral kena klaim. Ah, tutup musike. Iya lek misale kena. Ya musik kae lho kayane wingi. Aduh. Ini apa? Tapi nek krungu suara iti-iti ngik-ngik ya ora paling. Fiksion asli. Hah? Terus kira ya? Ini ya? Iya. Terserah. Baik. Tahu ini ya? Kertas minum. Ya semua nunggu iya. Kacar brek brek brek. Ya yeah, Allah. Kolek uang guys. Tarik lah. Ya kono ditarik deleng ndi. Oh. Kowe pengen rolek carane wong glugutan ben ilang. Geserne rambut. Iya. Tenan ora ya? Ya tenan. Kale rambut sing gak telu. Iya, glugute dadi rambut jarene. Yang gundul. Gundul ndak ase gluguten. Hah? Apa iya? Orang dasi gundul sing gluguten malian. Gantian nyoting belah kene. Iki tebang kene iki ya. Wis ta. Iki bentolan ku lek 50 enek lho iki. Cokot nyamuk. Ben. Kowe wae nyedek kok. Rokok aman, tenan sumpah. Aku plepeken rokok ya, Nok. Biar rokok kayaknya iki. Kurang menit cukup kurang menit ae. Apa kuwi? Duh, cukup ae lek ngene-ngene gitu. Pokoknya video ini los dol. Los. Oke, ndak sih, Pak. Mana lagi? Linder. Ya dengan diketokan lurus. Siap banget memang ya. Rut nggih thumbnail, Rut. Aja kok kampak dolar kuning aku kok. Miring ngene tetep. Endi ngono kuwi? Ketok. Tapi lek kowe ngono wis gak mau dadi ning repot aku. Oke. Sajene iki. Kuwi karo kuwi obat nyamuk iki melungker.
Kamera aku lah tak dengklu nih, ndut. Abot. Ingo gimbalan abot. Ya arena ayo nge mobil bareng-bareng. Yo. Eh? Yo. Lah iya. Kelak menawa motor ya tak bunteng malah. Tenaga mobil wer bareng-bareng. Sopo ae? Yo. Ya kok wale. Terus lembo sopo nang. Ketang wis lak corona. Balik ana iki. Lho nggih karan pancing nggih ngentul. Hai. Lek mancing. Dir. Wes aku balik ya. Ya, heeh. Wes ning omah enak.